bahkan. Oh. Sing plus-plus iki lho. Plus min plus apa plus plus. Plus plus iki mripat apa anu? Polo. Otak kecil iki lho. Otak kecil nang ngene nang kene. Lah boy yo nang kene asli. Heh. Kepan di otak. Gak luwe. Lu duwe aku. Jadi otak kecil mah ngene kene lah pun duwe. Gak duwe. Kamu ini gini lu, tak kecil lu. Brang Gembrang Bejumnya tak orang brang. Nek tiba rawat di nek gagar otak. Nek tiba kule gagar otak. Nek seruntung-runtung kok pengennya jatekong. Ya omong itu. Omong ada. Teng tung ting. Ya kan senang. Gak banyak kok. Salam berkatu. Wis ana kebo giro iki. Eh, kebo giro iki lagi anya. Eh, apa iki? Jare runtang-runtung. Iya. Kebo giro. Tapi wis kerokan urung. Wah, iya. Ya langsung mbok kon mbok tekoki kerokan iki ngopo? Sopo? Klepi. Wong wedok kabeh tak tekoki kerokan. Apa ngalamu biyen? Mangkus sing salaman karo aku tak tekoki kerokan urung. Lah nek jape urung piye? Urung, tak kerokan aku. Sing sorone tek ngono. Ini lho mamro idan. Bar kerokan mbok ngene ndi, Mas? Iya lho. Sapa, Bu? Sekira leman. Bisa dirupai. Kayak kecedek kesuwen nomor kowe iki. Iku dhewe mesti tinggal wae. Kuwi nomor kowe kuwi. Ceng. Lah iki lho sampe mbok kerok itu sing iki mesti. Lah mbok ngomong omahe lan iki sing wis ngeroki kowe ngono cah pira. Yo terus yo ban. Yo ban apa ora. Ampun. Lah piye? Wis telat iki. Otakku serempot. Komputer Pentium piro, Gon? Pentium 1. Dah kok nek ngene entek peh iki. Kumang piring kok. Kece iki kan sapa? Abino. Abino. Abino bali aku. Kuira. Ya siji yang kan ora paket. Ayo jadri mau gol-gol. Bagong kancane. Ditong. Tutse. Ben ra plus-plus. Yang tadi min plus itu lho. Sopo ambes? Ngejak kerokan. Cing.
mamai mama ngendi? Iya, bocah iki. Mamai terusane mama ngendi? Tokane opo? Aku poso ya. Otak kecilmu manggon ngendi kok otak kecilmu? Nek bengi kegiatanmu apa, Mas? Nek bengi kegiatanmu apa nih? Popo. Apa popek kan? Wong wis tau. Yo. Karena mantap lancar. Anu rong. Tak amaran lek. Tak tutupi mangan. Oh ya tak. Nonong lo kot. Lah ya nonong lo. Aku sah. Nonong is pada we. Parah. Kamera we. Halo, dadah. Eh si mulut lebar ini kan. Si bro, aduh ya. Ini mirip sopo ya. Ngamirai. Tutulan tegan. Ngamarai. Mirip Mbah Warti. Mbah sapa? Mbah Warti. Mbah Kendal. Pipine sak pukul-pukul. Pipine Pak Ek, padahal pipine Pak Ek kempot iki. Delos, padha anak. Ibu makmu. Makmu ya. Ibu. Iya. Ikut sapa jeneng kulo, Bapak? Kayak ngiki. Bapak, ikut Bapak. Kalau